Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi dengan channel Anjar Subagio. Bagi teman-teman yang baru menemukan channel saya, silahkan klik tombol like, kemudian subscribe, dan juga bunyikan lonceng sehingga Anda akan mendapatkan notifikasi saat saya mengupload video selanjutnya. Untuk itu, selanjutnya silahkan menonton video saya sampai selesai. Terima kasih. War panjriting turang gedi rekata ingkang wajol layu sepi. Oleh nyawang aku macam penteleng, penteleng. Segede pahingga pura mukis anak wancun ini bengi kudu tak tamatake sing permati. Ini konco apa dudu persajan wae. Kowe dudu brayating Pandhawa. Kowe wong bringkanane. Ngaku wae sapa kowe? Yo persajan wae. Serayan ngamonggo. Serayaning Senopati Agung Prabu Karna Basuseno. Prajurit saka ing alam nusa. Kawulane Gustiku Prabu Lembusura pitakon kang dadi jenengku. Patih Kumbara Nangga aran. Sapa kowe? Abdi iki nasih Yodipati. Kasihku tuh menggung janget kinencang. Janget kinencang. Yo. Eh. Kowe wong liyan bebrayat. Kowe aja nyampuri perkara iki perkarane Pandhawa karo Kurawa. Yen kepengin slamet nyawamu, ndang minggat bongkok ana gamanmu. Gulungan genderamu ndang kempusen obormu. Rayoga obormu gawanan bali nggone nyuluh welut. Aja gawe kisruh ana madyaning palagan. Babu. Babar popo. Wah. Dedek mung sekilan. Awakmu kurwake. Kementus leleng pacakmu. Apa kira-kira mentas gulanya? Patih Kumbara nang tau tate bedah kutho mboyong putri. Banggamu sepira? Banggamu wis sepira? Ayo, muni yo. Pedian oh.
lumpuh. Oh.